السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته

Para ustaz, para ustazah. Utaminipun panjenenganipun Mbah Yemunir, panjenenganipun Mbah Amir Anas, Bapak Lurah lan sedaya perangkat. Sedaya panitia acara dalu menika. Hadirin hadirat rahimakumullah. Sing dalu menika pengajian senes pengaosan. Nek pengawasan, sing dugi Pak Jokowi, utawa Pak Prabowo diwehi kaos masalah sing teka. Tapi nek pengajian sing dugi diparingi aji-aji supaya uripe aji. Ha yembi to? Aji ngoten. Nah, nggo nek nek karo ngilmu tiyang niku ajine merga ngilmu lan lakune. Ngilmune apik, lakune nggih bener sesuai karo ngilmune niku tiyang ingkang istimewa munggoipun Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat rahimakumullah wau dipun aturaken Mugi-mugi dipun paringi aman, insya Allah lah. Tiang niku nek masyarakat, bangsa, negoro, niku nae penduduk eh sergap ngaji, sergap biridan, sergap zikir, otomatis wes aman. Napa malah yang undangan, -undangan salat subuh berjamaah niku yo lucu. Lawang salat subuh jamaah niku lo sunai kanjeng nabi ajaran yang agomo kok tidak diun undang niki kebacut ngoten lho nggih kok dadak diundang kebacut melih nek enek wong kok kalah karo kodhok lho sak nih niku tenggene kitab al jami'us shaghir fi ahaditsil basyirin nadzir karanganipun sayyidina al imam jalaluddin abdurrahman bin abi bakar as suyuti rahimahullah kanjeng nabi paring dawuh ngeten Latak tulud dofadik, fa inna sautad dofadik tasbihun. kabeh aja pisan-pisan mateni kodhok mergo kodhok kae teote blunge suarane kuwi maca tasbih. Lah teote blunge kodhok ki nek udane saya deres saya anteng, teote blunge ya saya banter. Gek sampe bengi. Jadi nek ana udan iki malah seser nek maca tasbih. Beda karo manungsa. Lah udan kok malah mengkeret. Nah. Berarti kalah karo kalah karo jenengan sing ngendikan senes kula. Dadi nek kula kalih panjenengan wayahe rendeng-rendeng kok malah rata tau masjid kalah karo ra banter nek muni. Apa menek kalah karo cacing? Wonten kitab namine pun Muka Syafatul Qulub. Teng mereka dipun aturaken Bu, setunggalin nabi sing terkenal suwantene apik sinten nabi? Sami nabi? Nabi iki Nabi Daud, Nabi Daud menika tirase kitab Qosasil Ambiya. Karangane Syekh Abul Fida Ismail Ibnu Katsir utawa menika dipun aturaken. Saking saene swantene Nabi Daud menika nek maos kitab Zabur, manuk sing miber lho mandeg ngrungokne. Saestu, manuk miber Nabi Dawud menikah, maos kitab Zabur mandek midangetaken sowantene Nabi Nabi Dawud. Sakniki apa enek korik tingkat internasional juara internasional maca Quran terus saking nguapike eh, manuk mandek ngrungokne no enten mboten? Mboten enten. Setunggalipun dinten dawuhipun kitab Mukasyafatul Qulub Nabi Daud menika maos kitab Zabur. Pas piyambake maos kitab Zabur, il ujug-ujug cara kiai mbiyen. Dumadakan ro aningali sapa Nabi Daud ningali dudatan hamra ing cacing kang rupane abang. Ana cacing rupane abang Nabi Daud pirsa Mbah. Pas maos kitab Zabur. Nabi Daud batin ngeten, "Maza aradallahu bi khalqihi Gusti Allah lho, kok ndadak nyiptakne cacing iki iki gunane apa? Batin, batin ngoten. La biiznillah wa biqudratih, kelawan izine Allah lan kelawan kekuasaane Gusti Allah. Nataqatil kaddu datu. Niku cacing ki omong to. Dibatin Nabi Daud iki cacinge omong. Cara gampangane, la iya Gusti Allah kok dadak nyeptakne cacing iki nyapong ngono. Gek gunane apa? Ngoten cara Jawane ngoten. Dadak cacingnya omong ya Daud. eh Nabi Daud amma nahari anapun ing dalem wektu fa'al ku fa'al faalhamanillahu gusti allah maringi ilham ning aku an usabih an aku subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar alfa aku ki kaya ngene nabi daud nek awan aku ki maca tasbih ping 1000 Lah nek bengi aku maca Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad yo ping 1000. Niku cacing. Lah kula ngale panjenengan nek no, gak ngono, sik kalah karo. Banter-banter-banter. Jenengan mboten nyauri kula mandhap lho, mantuk lo. Kalah karo ajeng. Wis kalah karo kodhok karo cacing yo kalah pisan. Wis repot ning ngoten nengot. Wis pokoke mulai saat menika kalau kali panjenan kudu berusaha, kudu dongo nyuwun datang Allah Dipun pon kegiatan, kekiatan, akan anjuran anjuran Rasulullah Sallallahu Alaihi. Lah panjen wang mokmen kuin asik kiki neng masjid. Lo wanten kitab lu babul hadis karangan Imam Suyuti, syarahi tangki hulkol karangan ini Nawawi Banten. dan mereka dipunaturakan al masjidu baitu al masjidu utawi masjid, Iku Ba tukullitagin panggonane saben- saben wong sing takwa artoosipun tiyang niku nek bener-bener takwa neng mejid niku krasan padha karo krasane iwak ningng jero banyu lah nek eneng iwa wisis rapat kerasa ning jero banyu ngalama digoreng An wong mukmin ngakue Islam ngakune, takwang ngakune rapat patek krasa ning masjid ngalamat dicaplok ba baya. Lha wong Islam niku kudune betah ning masjid kok. Makane kali kalih panjenengan kaya Jumatan, kaya jamaah niku ra perlu diundang, undangane wis soko Gusti Allah undangane saking Kanjeng Nabi. Nah, Nyapa kok dadak diundang saking nemene, ngoten Sangking nemen, nemen ya. sing ngopeni mejeti ya setengah ya rado ngenes, Pak. Pokok zaman akhirnya, sing paling ngenes sih wong sing Labu agama Apa mana kok mulang TPG. Mulang apa? Sing tenggeni deson-deson iku TPG. Alibak, Maringono, Mabade. Niku, wah, ngenes sih, Pol. Padahal ini ku cikal bakalin. Nenek sing kiai-kiai gede teng pesantren. Kaya kan nemu penai. berangkat neng kondesa, desa, ning desa wis ana tajwidite, wis maca al-Qur. titik-titik Di -di -di -di, diwarahi Abdau bismillahirrohmanirrohim daimil isani. itu piturutine ning pesantren kiai-kiai pesantren karek neruske sing jan berjuangan cungkir balik kepala jadi kaki, kaki jadi kepala. Adalah kiai-kiai langgar, kiai-kiai ndek. Ndhewe iso makane gustur dawuh NU kuwi. Nyuwun sewu eh. lho and awek kekuatane ning desa-desa, uga ning kutha-kutha. Makane TPG, pengajian sore ngoten niku akar oyot. Iki aja sampai ilang. Muga-muga lah full day sekolah niku ra cidho, Allahumma. Lah full day sekolah sido mulih teko metu teko sekolahan jam 4, ya kukut TPG-mu. TPG Ku? Kukut saestu niku. Nah, sak kecuali nek pesantren lho pesantren ora trimo full day yo full nek barang. Full day n. Ngene pesantren. Utawa sing yayasan yang sudah di napa dikelola seperti itu saged. Lah rata-rata kan mboten. Lah nek sekolahne SMP, sekolahne SMA, SMK, mari ngono sanawiyah aliyah melok, -melok mulai jam 4. Gek engko teko omah jam piro? Wong caca iki mawon sekolah mulih jam 1 sore dura gelem neng Masjid ya metu sore tapi ning gone warung sing nene wifi ne. Lah kuwi piye Makane panjenengan kula kali panjenengan niki semerap Madiun, semerap pengin semerap Jawa Timur, pengin semerap Indonesia. 30 40 tahun yang akan datang jenengan pirsani cah nom-nome saiki lho. Cah nom, nom saiki piye? Tirose subhanul yaum rijalul ghot pemuda hari ini pemimpin masa depan Dipunaturakan inna fi disyabab amrul amrol ummah wa fi mahayataha lo nek umat ki maju mundur tergantung pemuda ne nah, nek masa muda dihabiskan untuk ngaji untuk mencari ilmu untuk riado tirakat wabeh cah ngono. kalau yakin Indonesia niki tiga Empat puluh tahun yang akan datang jadi negara yang luar biasa. Bila nek saya ini cah nom nom memang turut trotoar, neng warung sing enek wifi ini ruwoto nih masjid langgar ini saat ini cah nom rapat eneng bu. Gimana betul? Sing enek ya tuwek tuwek kalau alit, alit alit nih kucing tuwek meneng sak meneng menengin sing wo cili rame sak rame. Sak rame, rame Kenapa kok sing tuwek kok meneng sak meneng-menenge ngantuk? Ngan. Sing cilik rame sak rame-rame ne. Ya sing enom ki lep, Pemuda jawabannya. Makanya kaum mileni, milenial sing nom-nom niku lho, niku kok dididik kok apik ngono. Negara apik, kabupaten apik, kecamatan nggih, apik. Negara niku apike mergo loro, Bu. Setunggal cah enom. Dalile niku wau pun cekel nomer loro Ibu-ibu. Kanjeng Nabi dawuh Anissa Imadul Bilad Uang wedok kuih dati cagai negara In soluhat soluhal bilad Wa in fasadat fasadal bilad Nek uang wedok ya api negara api Uang wedok elek negara elek Lah kok sakit ngeten? Ngeten masalah Orang perempuan itu guru pertama bagi anak-anaknya Nek saben-saben keluarga ibu-ibu ini ku say Didik anak saya Dari setiap keluarga keluarlah generasi yang saya nek sabeh keluarga sak desa kuwi apik engko kecamatan yo apik, kecamatan kabeh apik, provinsi yo apik, kabupaten apik. Semua provinsi kok apik, negara ya apik. Makane pemuda dan emak-emak. Paham napa mboten? pemuda dan nopo emak ibu-ibu. Niku cagake negara loro niku pancene. Allahumma sholli ala Muhammad.